Dewi Nawang Ayu tak manjingi sakniki dados kula narek yoga kula ingkang dados asma Dewi Nawang Sari bakal tak lebokne raga ne menungso sing duwe sifat becik lan apik. Aku iso mantekne lek pancen bener-bener iki anakku, asli titisanku, asli teko sejati ning putriku. Sawise Dewi Nawang Ayu tak tambah mancingi ing raga sakniki Dewi Nawang Sari ingkang kula patosaken raga. Aku ora bakal manjingi menungso sing duduk titisanku, sing duduk asli putriku. Aku iso buktekke anakku iso marekke lara lan patining umating Gusti. Aku gak njaluk sifat angkara murka. Aja duwe sifat adikong lan adikang adiguna. Kenalaken sedaya mawon. Niki asli putriku, asli titisanku. Kula mboten manjingi menungso sing akon-akon dados kula. Aku ora bakal malang mentoleh. Bakal tak jogo anakku. Yo iki kratonku. Matur suwun awakmu sing dadi biyong lan bapa lan rama ingkang kula pilih menantos dikon ngomong anak kula. Jogonen rumaten anakku. Aja tau awakmu nglarani atine. Iki kratonku. Yo iki omahku. Yo nang kene aku singgah lan aku. Ojo akon-akon dadi aku. Awakmu iso ngomong putriku. Awakmu oleh cipratan manjaraku. Aku gak nuruti menungso sing njaluke Allah. Aku nuruti menungso sing njalukane becik lan apik nuruting Gusti. Aja njaluk aku lan aja njaluk nang kawula-kawulaku. Njaluk ning Gustimu. Ilingo nang sepadak ibu bapamu lan biyungmu. Ilingo nang sepadak dulurmu. Omahku lan kratonku iki ora kena dinggo dolanan